Jangan lupa. Jangan lupa. Pak Mandol. Jenengan mau ngendikan pripun? Ngombe dawet muter-muter sirahe ngomat nunggu seketer. Lah iki. Heeh. Iki Mas Seno iki. Heeh, Seno. Supadi ngebase yo karo di anu gak. Karo nunggu seketer. Kang. Jan. Bengi iki kadang-kadang keluarga ageng Padukuhan Tlaga Watu luar biasa Kang. Wah, aku gedek-gedek ya. Gedek-gedek iki mergo apa Le? Mergo bengi iki jumbuh karo Ipen sing tak tampa mau bengi Kang. Kowe iki apa membengi? Kowe membengi kaya ning gone Darwata Kulon kene karo aku. Heeh. Nek ora kleru nganti jam 1:15 jare. Iya. Edan lek-lekan kok malam Kemis. Lah iya, jam 1:15 aku mulai. Setengah loro aku turu. Setengah turu aku ngipi di Lubung Siwur. Jebule numusi kahanan bengi iki aku dipelkono karo Triana kan dadi pentul Kang. Wah. Ya alhamdulillah. Heeh. Aku karo kowe kon dadi bancak nang kene. Heeh, bancak Rodaya. Budayoke. Lah iya. Lah kuwi iki saka karepe kanca-kanca masyarakat. Nggih. Desa kene. Iya, Kang. Lah iki masyarakat desa kene iki ya ini kaya ngene iki nek kesenian ya ngene iki mbah lanjut, mbah ora, mbah sok. Aku ya ora mudeng. Percaya wae tetep kesenian iki mesti lanjut, Kang. Aku melu ndedonga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Melu ndedonga muga-muga kanca-kanca sing ngluri budaya Jawa khususnya turangga muda sesuk sansaya ngrembaka. Lagi Bapak Lurah Supratwidaya iki ya mbok menawa iki ya rena penggalihe. Kene iki lah diwenehi lapangan mini, ora diwenehi wong kene pancen maning dunung iki njaluk. Njaluk. Ning ra ya dikanggokke tenan mongso diwahi lepet-lepet. Matur nuwun Pak Suprat. Matur nuwun Pak Suprat. Nggih, Pak Hartanto wonten, Pak. Pak Hartanto mboten wonten. Ora nang tuas aku ayem marjuk saweran nggih. Kae Pak Lurah iso menehi parikan aku. Nggih, pripun parikane Pak Lurah?
Kethek mangan beton, duwite entek trimo nonton. Anu terus aku sanalika terus bales ning ora tek wani mrindang gerbaten terus. Balese piye Kang? Gawe entong kayune tekek demek bokong kleru dikle. Kowe sing arep mau kaya parikane kancaku dul kono. Samto sing nggon kethek mangan beton mau lho. Duwite entek dari nonton ngene Samto sok ngono kuwi kok. Aku ora wani aku aku diadang wis gapolek ya wedi. Re. Ora usah jahat-jahat. Mesti aku tau foto Pak Sri mentul ngono tak selet tenan lho. Ora kena kudu nyape. Foto sebarke. Iya, tradisine kene iki kaya ngene iki le. Ah, iya Kang. Kowe kadang-kadang ya nang kene ya amor aku. Wis ya. Heeh. Lah iki masyarakat Logowatu. Heeh. Heeh, terus mau Kang kok kene ngopo aku betik aku mau manggon nang tengah iki jaga ati. Nek aku manggon nang seh lor cerak Mbak Kamti mesti rere plerak-plerok. Sapa sing plerak-plerak le? Rere, ini nek aku manggon nang kidul awur rere, Mbak Kamti mesti ya plerak-plerok. Mulane aku manggon nang tengah ya to Mbak ya. Kabeh kanca. Jan. Kang, iki kok ade ngenteni apa iki nang kene Kang? Piye? Lah iki anu le, wis iki sing nom omong-omong. Heeh. Nggih. Aku sing tuwa. Nggih. Kurang anu. Dadi omongan kowe ora patek pas swara wae pales. Ah, jane luwih becik nek sing tuwa sing ngendikan nggih. Ora yo mesti sing nom. Nggih. Nyuwun sewu pangapunten dumateng para kadang ingkang kepareng badhe meratitisaken lumasitaning Titi Adicara arak-arakan gunungan. Mbok bilih sampun samekta ing samudayanipun prayogi arak-arakan gunungan enggal kabekta wonten sak nginggiling pepanggungan. Lan ugi nyuwun pangapunten samangke Mas Seno sinten mawon ingkang kasuwun minggah monggo punaturaken. Nggih nuwun sewu ingkang badhe kepareng minggah wonten ing pamanggunan kinujih panjenenganipun Bapak Lurah Suprat Widoyo beserta Bapak Perangkat Desa kalajeng Bapak BPD beserta anggotanipun Bapak Babinsa kalajeng Bapak Babin Kamtibnas Pak Hartanto menawi ingkang mewakili kalajeng Bapak Gunawan Dalasan kalajeng Bapak Lamijo Grandong selaku Bapak Ketua Karang Taruna. Ngoten Mas Ri? Nggih, mbok bilih jumenengipun bapak-bapak perangkat desa tuwin tokoh masyarakat desa Tlogowatu saking Palenggan nuli kepareng badhe kairingan gugur gunung. Pratelan wulu daling bumi ingkang awujud gunungan sampun kabekta wonten sak nginggiling pepanggungan nuli kalajengaken lumaksitaning Titi Adicara pasrah tinampining gunungan. Pramila saking punika mugi kunjuk dumateng priyaga ingkang sampun kinen sinaraya hamasrahaken tuwin hanampi
wulu daling bumi keluarga ageng Padekan Trogowatu kasumanggaaken sumangga. Pak Gun wonten. Oh, wonten wingi. Monggo. Kepareng pun pasrah. Oh, Pak Paidi nggih, monggo Pak. Nuli gunungan kapasrahaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa nggih. Wakil tokoh masyarakat Trogowatu. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam sejahtera kangge kita sedaya. Dumateng ngarsanipun Bapak Kepala Desa Trogowatu miwah perangkatipun ingkang kula hormati. Bapak dari Muspika ingkang kula hormati ugi dumateng penyanipun Bapak Ketua Panitia Bersih Dusun ing wewengkon Dukuh Trogowatu ingkang medal menika sampun kepareng angadani menggah adicara ing dalu menika ingkang saestu kula tresnani lan saestu ingkang kula banggaaken. Diagung aksami para tamu bilih wonten ing wekdal dalu menika mbok bilih kula ingkang kedawan sampur minangka sulih sarira saking kadang-kadang panitera khususipun para warga ing Dukuh Trogowatu ingkang wekdal dalu menika kagungan ajat. Sampun kala wau dipun ngendikaaken dening pambiwara bilih wekdal dalu menika kula sak rencang padukuhan Trogowatu ngawontenaken kegiatan ingkang dipun wastani bersih dusun utawi metri dusun kanthi simbol nggih menika ngarak wulu pemetu saking Tegal Kepanasan ingkang menika mujudaken hasilipun para kaum tani ingkang mapan wonten ing Dukuh Trogowatu. Mila saking menika laju kewala kawontenanipun gunungan ingkang awujud wulu pemetu menika dipun pingsungsungaken utawi dipun aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Trogowatu nggih panjenenganipun Bapak Suprat Wijaya kanthi seru panyuwun mugi panjenenganipun Bapak Suprat Wijaya ing samangke kepareng nampi menapa ing dados pisungsung saking luar biasa, sing ngendang ganti sing enom. Inilah suatu reorganisasi yang telah tercipta di salah satu organisasi seni tari rakyat khususnya Turangga Muda. Ora gur ngendelke sing tuwa, sing enom ya tandang gawe. Matur nuwun. Aku request kingko aku melu dadi pawang.
pantarangen Prabu Krana Sewandana siswa Ginarse Sunan Lawu Brawijaya betul samandiman ingkang kinarya pusaka jumeglar kaya gorong gorindra wektu lumaku candra wis gumanti warsa bumi Ponorogo nglairake para satriya Sri Bathara Katong nyang warok Suramenggala Rangga Warsita ing gegasane Suwita sentosa kukuh bumi Ponorogo tan teluk pring sesama tan bedah ing parang muka sayak saeka praya manunggal Gusti kawula merdika jaya bumi Ponorogo. Babatana Pangeran Kuntilaksana Allah ya Allah Babatana Pangeran Kuntilaksana Allah ya Allah Pangerane paring sandang paring pangan kaulane Babatana Pangeran Sunti Laksmaya Pangerane paring sandang paring pangan kaulane Babatana Pangeran Sunti Laksmaya Pangerane paring sandang paring pangan kaulane Babatana Pangeran Sunti Laksmaya Pangerane paring sandang paring pangan kaulane
Ceritane wayang Jawi Wah, ngombene cok, ngombene. Rahwana Raja Arane gawe kekeren nyolong sinta Anuman sansut mandang ngalen kowe wis dadi awu kopong gedhe jroning praja iya
Gumulung nyawiji karasa. Wah, jajalan apa gondo bocah iki. Tunggal tekad nyawiji tancut kumregut tumandang bareng lumantar. Iya, iya. Rawe rantas malang-malang putus rawe rantas Dalon-dalon.
Kelana Sewandana raja muda ing kana raja gawe ing yudha lawan pati rai singa kagem pusakane bejo dyai saman
luar biasa. Satu karya terbaik, satu karya terbaru dari rekan-rekan Turangga Muda pada kesempatan